Kalung kembang hantu. Cah, kepiye carane nyingkir kecayen? Nah, aku ngerti carane kepiye. Tapi kok lali ya. Kepiye carane ya? Emang kowe ora ngerti? Aku ora ngerti. Kepiye nek takon Bang Emon wae? Enggak. Hah? Aku aja enek masalah, aja takon-takon. Masalah apa kowe kucing gembul? Nah, lha iku duwe kantong. Oh iya, aku bini inget, aku duwe kembang kalung hantu. Nah, siapa wae sing ganggu kalung iki mongko dadi hantu. Kok kayak kenal yo? Wes ndang sapa sing arep nyoba pertama? Aku kok jadi pengen yo nyoba. Dijamin pasti Jayan langsung wedi. Ya wes kini aku kesini nggo ya. Delok iki. Hah? Siap-siap. Lah, aku jadi ijo kayak gini. Piye iki Doraemon? Apa aku serem? Ora serem babar blas, kowe lucu. Aku juga ora ngerti nih dadi nih kaya ngono. Coba ditinggo meneh lah. Oke, siap. Pokoknya aku jadi hantu sing serem. Piye aku wis serem kan? Tenang wae, mengko nek aku mabur pasti Cayem bakalan wedi. Oh nyum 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 nyum. Aduh aku kok pengen cemilan ya. Lah aku njuhuk dikit lah. Waduh, tapi kepiye iki buka aku orang duwe beso malah. Hahaha, tak cakot kowe. Aja ombo-ombo, abakmu mambu. Iki tolong buka kalengku ya. Untuk kecopot. Kepiye? Dek ora peti babar blas. Dukung Emon TV dengan cara like, subscribe, dan tekan loncengnya.